Weton Minggu Wage miturut Primbon Jawa. Miturut Primbon Jawa, weton Minggu Wage nduweni neptu utawa cacahe 9. Minggu angkane 5 lan pasaran Wage angkane 4. Sing duwe weton Minggu Wage iku salah sijine sing bejo. Buku Primbon Basa Jawa Serbaguna nyebutake yen wong lair Minggu Wage nduweni gegayuhan kang gedhe. Dheweke uga wong sing wani. Mung dheweke uga rada ora sopan. Weton Minggu Wage kalebu ing kategori segara wasesa. Tiyang ingkang gadah watak segara wasesa menika remen nindakake kabecikan ing gesangipun. Ambisi lan sikap apik, dheweke entuk akeh rezeki. Weton Minggu Wage uga kalebu dadi kayu. Dheweke tansah ing bejo lan kamulyan. Mekaten kateranganipun weton Minggu Wage miturut Primbon Jawa. Muga-muga bisa manfaati.